Jadi wong kapan wis 77 balik ning hitungan kawitan. Paham lho apa yeah. Kawitan 7. Dadal bar 7 pinten 14. Ora ora ono 7ne. Kue tak coba bil khair iklan bagus. Allah wal khair. Iku kue pikir ya coba sugih ya. Coba ngalim ya coba. Nggih? Nggih, bento ya coba. Kowe kaji pengen dicoba bento. Wong kaji wae kok kaji bento kowe ya. Heh? Wane wong niku repot saiki iku. Sampai dong akan kaji bulat balik karo wong bintu-bintu. Sobani Allah kaya ngene. Wana belukum kue anti kaji padha karo anti Nabi Adam. Repot kue. Ono wong kok anti kaji padha karo anti Nabi Adam. Mung Nabi Adam iku isi teh duwur pangkatnya mergo sause kaji. Paham apa mboten iki? Kue kuja kaji bulat balik rumang sam. Kosek. Iki dhewe Allah Taala wana hukum iku coba kabeh. Bisari kelawan Allah wal khairilan bagus ka fakrin kaya fakir waginan. Wasaqamin lan loro, wasihatin lan waras, fitnatan kelawan dadi fitnah. Linang duas wani sun atas biruna apa tasabar sira kabeh, atas kurunan syukur sira kabeh. Kowe nek diparingi coba sabar. Ilingo kowe dicoba iku mergo lakonmu dhewe. Ana wong kok lara, iku ya mergo ilingo kowe gene kok diparingi lara mergo lakonmu kurang apik. Paham apa mboten? Ana wong kok diparingi sugih ilingo iku rahmating Gusti Allah. Mulane ngekeh-keken ana basa Jawa. Neng aja kaya wong Jawa, kapan wis lomo dienggo terus-terusan sinten sing paling lomo. Lah apa ajeng narik elis repot iki. Atas apa to sabar sira kabeh, atas kuruna lan syukur sira kabeh. Allah apa ora wa ilaina turjaun lan maring isun bakal dibalekno sira kabeh, ora kok maring liyane Allah. Niki kowe sabar ta ora sabar? Kowe betah ta ora betah? Iki coba sangka Gusti Allah. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sekabane awa-awaan iku ngicipi pati lho. Tembung ngicipi lak mesti lak ta. Iya. Mergo nek wis mati urip meneh. Paham ya? Urip ning di alam barzakh. Urip iku bolak balik genta genti. Urip ning gegere bapake jenenge nyawa nggih. Terus urip ning wetenge mbok. Dhek ora dhewe-dhewe kabeh. Ning wetenge mbok mangan getihe mbok. Mulane wong iku elek-eleke kaya ngene ganteng kaya apa mangan getih sing dibuak dening mbok iki. Mulane nek ana wong wedok wis gak M, muk garap wis pira wae ora ngira dadi anak. Mergo wis entek pangane. Mergo ning wetenge mbok iku mangan apa? Mangan getih kotor. Paham ya? Ning gegere bapak mangan ambekane bapak. Paham ya? Saiki urip ning donya mangan wit-witan. Heh? Heh? Gedondong eko iki pari engko urip ning alam barzah mangan apa sangune upati ngamalmu ning donya iku bakal muk pangan engko nek wis ning alam barzah. Paham napa boten nggih heh niki urip dedal urip ping 4 niku mau SDW-dewe. Urip ning geger mangan ambekane bapak. Kapan bapake urip mengkas-mengkis kowe ya urip ning gegere bapak. Dileng ning wetenge mbok mangan apa? Mangan ngonoe mbok. Dileng ning gone
Ning gone apa niki? Donya. Mangan wit-witan woh-wohan. Saiki ning alam barzakh ora kene. Terus mau sangoni wit-witan. Bapakku biyen senengane gedondong. Dadi nek slametan kudu dikai gedondong, guys. Paham napa mboten niki? Niku nomor pinten niki? Ijab piro? Pitu. Itu ngalam barzakh ping 4 ngalam ora-ora mahsyar ping 5 urip meneh ning dina pewales ping 6 ha yai korupsi ya neraka padha wae wong pewales sing ngene sapa wae padha dadi urip songko alam barzakh iku pengadilan bar pengadilan terus pewalesan diwales ya diwales dening Allah ngeplak wong ya dikeplak mulane semut kok nyenget wong ya bakal disenget kowe semute wah kabeh adil Allah adile Allah ning alam sing nomor 6 entek-entekan ngalam kaping 7 wong iku kapan agamane nyembah ora nyembah kejaba Allah bakal mlebu napa senajan ngicipi neraka sik paham napa mboten paham napa mboten mulane saiki kowe piye wae supaya tetep agamane napa Islam iki alam sing nomor pinten 7 mulane manusia itu dikei dedeke padha karo pitung petak dinane ya pitung dino langan tenang dino pinten itu niku Allah nggih nggih kapan pitung tahun mesti robah pitung tahun bocah wis pitu kudu seko kapan pitung tahun kudu sekolah lanjutan pitung tahun meneh kudu wajok lanjutan sekolah dhuwur pitu ping 4 koluli kapan wolikur kudu nang rabi wong kok kalau wolikur urung rabi jenenge ketuan iku Allah gawe kaya ngono saiki wis umur wolikur tambah pitu 35 kudu duwe penggawean ana wong 35 kok urung di penggawean pancen ora patek iso nyambut 35 tambah 7 42 nek sugih ya rada ketok nek pikir ya ketok iku wong 42 kok gak sugih pancen pawakan ora patek sugih wis ketok 42 iku 42 tambah 7 pinten 49 wis mentek-entekan kowe 49 tambah 7 piro 50 pinten 6 wis ora usah ning ndi-ndi kowe kadaan bae ape transmigrasi wae ra mbok umur paham napa mboten niku lho Allah sedal lho manusa saiki 7 ping 9 swidak 3 mati pantes urip pantes ana wong wis widat telu kok gak mati pancen pawakan urip iku niku Allah nggih widat telu kok tambah 7 70 wis tuwa tenan kaya aku iki kok ditambah 7 meneh kaya aku lho pancen kok pawakan urip iki ra kadang aku iki umur gua 77 ra ngene niku Allah subhanahu wa taala jadi wong kapan wis 77 balik ning hitungan kawitan paham lho mboten kawitan 7 dadal bar 7 pinten 14 ra ora ana 7ne bar 14 pira selikur ora ana 7 bar selikur ora ana 7 sampai 7 ping walu pinten swidatru kok sekawan dasa
neng bareng suidak pinten ping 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 songo ya suidak telung pulo suidak telung ya bareng saiki pitu ping pitu sampe sejar pitu ping 10 pinten pitu ora bali ana pitu wis diprengenone kok kowe 77 pitune wis dobel pitu pitu itu Allah gawe. Dadi angen-angen iki.